kontes wis sing menang nata syukuran le arep syukuran. Nah, Sing kalah nata bolo golek rasan-rasan. Ya toh? Panitiane bingung totalan. Apa ora resepe padha, lek ngedot nyetute ping pirane ya padha. Sing nyetut utawa sopire kuwi ora padha selerane dadi pinise ora padha. Sing didol mesti enek sing nuku. enek sing didol, Mesti enek sing nuku. mesti kok nggih. Ora enek sing nuku berarti urung enek sing didol. Awas, mana dadamu? Dadaku. Dodo, yo bau. Wey. Kose, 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 kose. Ayo, ayo. Ayo toh. Singo barong mandan bimbong. Iki lho wonge. Wow. Ya ini macam opo, sampai karo pone. Yen ing tawang ana lintang cahayu. Macam opo? Rungokno tangising ati. Panas yo ngene lho, mepe wedhus. Oh, lagi malah macam Global. opo? Lah iya to nggih, tutup ndas lho panas yo ngene. Ki terusnya pitakon ndek ini sepuh kakung Panas. Pak Jack. Hah? Sepuh kakung Pak Jack iki cara nganu terusnya pitakon ndek ini. Kakung biasmu kuwi. Nesu. Lah macam ono kakung. Lha mung ditutup ndas panas yo ngene. Oh, Panas ya apa nih? ya. Panas ya apa jero. Makan jebon jero. Angsurane tritil. Yo ngalah. Ya. Heeh. Menghadapi kehidupan di era sekarang. Ngono. Serba ketat dan keras. Saiki angsuran dah. Besok enggak. Somben angsuran. Somben enggak. Somben angsuran enggak. Ki rawila menika ajenge nganu. Kuwi ra tekon iki. Apa kuwi? Kok banyu putih. Ya banyu putih apa piye? Es iki ngedem gas lho. Esok ngono Iki kulkasan kulkasan. Oh. ngedem gas. Terusnya pitakon ndek wingi. Apa? Sepuh kakung Jack. Tembleng dasmu kok kamu kakung-kakung ne. Anu. Sing ndek ini gila. Ini apa? Iso tuku larang ning ngrasa ado larang. Lha wis tak sauri ngono. Lah iya, ya sik unek-uneke sik urung anu, sik urung. Jadi wis tak sauri to. Heeh. Lek iso tuku larang, ora iso ado larang wis termasuk prestasi. Wis sak dhuwure kanca kancane. Ya. Ngono to. Lek ora iso tuku larang, tuku wedhus. Sing ora larang dolen larang ben duwe. Ora-orane prestasi sak. Prestasi kan ora kudu juara, ora-orane melebihi dari yang lain kan termasuk prestasi. Terus piye neh nyapon neh. Lah iya, dene iso ado larang. Lah iya kuwi, ben iso ado larang ya ora iso ujug-ujug. Sing nuku masalahe wong, lelek karepmu ngono. Kabeh mok kon nuku larang. Sing nuku penentune panggah sing tuku. Sing wong kan Paham ora? Kapak neneh iki. Penentune panggah sing tuku. pangkat sing tuku ya. Lah piye lho mau peksa to iki tuku larang, tuku larang, tuku larang, tuku larang. Lelek sing tuku ora kuat-kuate pro ya apa kena mau peksa. Nah, lah ya kuwi iki trik MTP iki piye ngono. Lah yo usahane no amprih payu larang berarti kan yo memperkecil barang. Heeh. Misale cara barang apik kan yo ora akeh. Nah, lek rumangsane mesti apik, rumangsane sing duwe. Ya, Wis mesti kuwi. Tapi penentune kan mangkah wong. Mergo sing nuku wong, dudu awake dhewe. Kowe ora pedusmu kae. Rumangsamu kan yo apik rumangsamu. Tapi penentune kan yo wong. Enteni lemah itu kritik. Nah, kuwi ditampung terus kurang ini tampung terus. Oh, cara nganu iso mosine
sing karone wong ki piye ben kepayu larang ngono. Iya no. Semakin kerep payu larang berarti kan semakin padu karepe wong. Oh, gak syukur ki kudu sakmene larang ngono. Ora kok syukur amben wong penjaluke ngono kuwi. Amben wong. Amben sapa ae tukune karepe murah dole payune larang. Lah tapi kan yo kudu sing nuku kan finishing-e. Finishing-e sing nuku lah. Lek panggarap payu-payu koreksi lagi barange. Lek regane berarti keduren. Gak cocok karo barange. Yo cocok. Tapi kan penentune panggah wong kuwi mengke. Mangga wong ki mengke ya. Lah iki yo didandani, lek payu larang berarti ya sing nuku ki yo ora goblok. Berarti yo dipiye ampres supaya yo wis sak ora-orane amber wong nyawang demen ngono lho kuwi wis rada enek dalane payu larang. Mesti sapa ae engko muni demen gek muni arep nuku kuwi termasuk berarti barangnya yo jalan calon parep-parep payu larang. Cuma gak udan-udan zaman suwuk carane. Tak kon udan ndas mletek ngene meneh tak ubel-ubel. Tak ubel-ubel. Tak ubel-ubel panas ora umum. Aku sepuh Jack. Tak tonyo kowe malahan. Ini Dumiki sebuah ubel-ubel ndas kok. apa ya kabotan ndas anu kuwi endas apa tendene sawet dhuwur kuwi. Apa nae sing mesti kokne. Dalane amprih apike. Yo diopeni, panggah diopeni. Mangga dhewe. Tekoke sing rada mutu. Ora metu ya. Kok kurang sing rada imbangno. Sing nyauri ngangah-ngangah. Iki malah klebel nopo macak anu iki. Iyalah. Yo disetot amprih rada nyece karo nek kancane piye. Berarti rada nyece engko mesti ada daya tarik. Nyecene nyece apik lho. Misale cara lemu, putih resik. Ngono kuwi ya toh. Ngono kuwi. Wis ra patek anu jaluke padha. Konteh. Romos pojok. Kontes nah, ngapa? Itu kan beriringan jari samaan kabeh. Sambung bersambung toh. Iya. Nah, iki lek ngomongne kontes. Ngapa nah, kontes enek piye nah. Kontes rame iki. Lah ya iki kontes rame. Oh ta. Terus Ku iki wong sing baru terjun orangane wis duwe ilmu ngono Pak Cek ya. Wis duwe ilmu. Apa ya kudu harus ikut anu kontes, terjun dek kontes. Lho kontes kuwi kan garek enek sing dikontesne apa ora? Nah, maksudnya wis enek barange. Heeh. Tapi apa ya harus kudu enek kontes. Harus melu kontes. Lha duwe apa ora garekan? Duwe. Duwe gaco. Ya digawa no. Penting ya. Penting no, itu untuk menambah kenalan sedulur, relasi, untuk menampilkan produk-produk kita. Ya tapi kan ya mawa nyawang barange to. Engko barange ya disiapne. Ya toh. Ora ngudru karepe dhewe amben anu wonge ngengkel duse gak siap, ya toh. Terus akhirnya engko nyalahne juri, nyalahne panitia, nyalahne musuhe sing ngalahne. Didelok kondisi misale kondisine mencret misale. Ya. Ya kan ya ndak harus dibawa kan. Anu ngregeti karpet. Ngregeti karpet. Oh, karo dene. Sijine wis ora mungkin menang ya ngregeti karpet. Ya disiapne lah carane disiapne. Ketika pas di hari itu siap ya gek wonge ya siap ya budal nih. Ngono kuwi. Berarti gak syukur ndelok situasi karo kondisine. Lah piye wong sing dikontesne wedhuse? Terutama wedhuse kudu siap dulu. Bar kedua wonge ya kudu siap. Siap kan ya kadang ning kerepotan. Ngono kuwi. Ning ya kudu disiapne, maksudnya siapne pas detik-detik hari-hari iki kaya somong ta aku kayak iki. Setutamu berbulan-bulan itu penentumu nanti di 2 jam atau 3 jam waktu di juri. Ya toh, sedangkan kondisi iki kan dhewe gak ngerti. Oke lah cara saiki tampilane perform ngono kae, tirik-tirik ngono kae. Tapi penentune kan besok itu pada waktu pas di biji kuwi. Ngono. Kan kondisi nyawa njur ora padha. Ora kaya kondisi
Barang atom apa piye anggo srebeti kan ya panggah. Ngono kuwi. Dan nyet men budal nggawa gatus sing model piye kalah ngono kudu piye terus kan. ya pancen jek kalah. Pancen jek kalah berarti selerane kurang dhuwur. Kurang dune. Di rumasane ya wis disuwetut ngono. Heeh. Nyetut resepe padha, sing nyetut ora padha selerane dadine ora padha. Ngerti ora? Pripun, Tong? Nyetut resepe padha, lek ngedot nyetute ping pirane ya padha. Sing nyetut utawa sopire kuwi ora padha selerane dadi pinise ora padha. Ora we. Masalahe jenenge nyetut nyeting kuwi wujudne selerane masing-masing pawange masing-masing pilote lho cara ibarate ngono. Kunci utamane kuwi. Piye to? Jenenge nyetut iki kan mewujudkan angen-angene. Entak syukur mlebu sak Lha mbok mau lebokne padha misale boh didot ping pira? Ping 50. Oh ya tak padha sing mau lebokne apa? Sing tak lebokne gotri karo pir sekok misale. Padha lah cara resepe mau lebokne padha, susune entek padha. Sun minyak ikan dan lain-lain wi padha. Angen-angene sing nyetut ora padha, hasilnya nanti untuk mewujudkan itu ya ora padha. Makane bar ngedot didencang. Ngono kae disawang untuk mewujudkan selerane angen-angen lho. Ngomong terus ki perange ning ndi anu ning ndi. Lah, rumangsane dhek cukup pas lho. Heeh. Dadi bae wong liya urung. Ha to, kan ra padha. Ngono kuwi. Dadi dadine wedhus kuwi mewujudkan selerane sing nyekel lho. Ya piye to? Ora iya. Iya. Wong kambing seni berkriteria. Ndak ada ukurane kok. Lho, kan ora ning ukurane. Engko sing dibiji bunderane sepiro ya ora ning ukuran diametere. Kuping harus lebar panjangnya ya ndene ukurane. Lemune awak ya ora ditimbang. Iya to? Lemu ulune ya ndak diukur dawa ulune sepiro. Bukan parameter tapi kriteria. Oh to. Lha enek ukurane kena di padha, angger dimeteri padha, anune bobote padha lah ya. Lah iki kriteria. Dadi engko misale ngene. Wong loro. Aku karo kowe nyetut misale. Terus kok panggandak iso koyo kuwi ya. Lah seleranya kan ndak sama untuk mewujudkan barang yang kita mekaniki iki lho. Kuwi. Tapi itu semua bisa dipelajari dengan prosesnya waktu. Oh toh. Waktu engko selerane mundak-mundak dhewe, tapi harus berkecimpung terus ora prei. Ngono. Iki apa sing mau lebokne? Mau setut ngono kae, entake 5 liter. Aku ya nyetut entake ya 5 liter. Sune semene, kowe ya semene. Minyak ikane sekian. Ya padha jedha ya. Tapi kan dadi wujude apa iso padha? Enggak iso. Padha apa ora selama ini? Enggak padha. Lha iya. Tapi kurang suwe ya. Ya ora, seleranya itu urung padha. Urung padha. Heeh. Ya lek yang kontes bagaimana kita melatih selera juri. Nah, kuwi. Piye carane? Ya lumrah ya lek iso ya ngalahne selerane dhewe. Lek pingine engko rada bertengger di situ lho. Ora sing didokne lek cur arepe bengkerengane ora. Tapi kontes bar kontes mesti bengkerengane ngene apa ya? Yo jenenge suatu apapun kegiatan itu pasti ada. Wong-wong ewoh bar ewoh umpiak kok sing demen ngelem, sing gak demen rasane. Kontes kuwi ya. Le rungokno le cah ganteng. Ketika ada suatu perlombaan umum wedhus ya khususnya wedhus ya. Kontes wis sing menang nata syukuran le arep syukuran. Sing kalah nata bolo golek rasan-rasan. Ya toh? Panitiane bingung totalan. Apa ora? Ya jajal apa ora iki? Iya no. Ya jeneng pemain nek pro kronta ya wajar. Wajar ya. Wajar. Wis Kejaman biyen. Ya ora kejaman biyen pancen suatu apapun kegiatan itu ya ora nek positif ora nek suara apik tok lho, suara eleke ya mari sing delok ya nek sing demen sing ora kok. Oh ora? Lah iya.
Dadi rasa ditanggep nemen. Pomo budal kontes yo jatah ya jenang, lupute kalah ya menang. Lek menang ya aja bunga-bunga, lek kalah ya aja susah-susah. Tapi lek menang terus kancane bre ya waleh. Lek kalah terus bre susah, sedih. Bila Berarti kalah terus menang iki codo. Ya terus pokoknya sampai menang. Sampai menang kudan. Heeh, paling syaratnya menang kan wis tak dudoi tadi. Weh, Iya, sumpeten pesertane, pesertane ben kowe tok. apa yang ngono ae dimenang. Iku mampu apa ora nyumpet wong bocah ngono kae. Ndak mampu. Alane to rugi jane. Dadi nek kuwi poine loro wi mengkae. Nyetut resepe padha, selera sing nyetut ora padha, wujud sing disetut hasilnya ora padha karena seleranya yang diwujudkan ndak sama. Nah, terus kontes apa mengkae bengkerengang, kuwi wis maton. Sing menang nata bingung laras ukuran, undang bolo kanca dulure, ya toh. Terus sing kalah golek bolo rasan-rasan. Panitiane metu talan. Iya, Iki wis ket biyen dan itu wis wajar, Wajar, ya. ngono. Lah enggak pengen negatif positif ya gak usah enek ning kegiatan. Lah piye nek kontes anu? Lah iya, larane kontes bingung le. Kontes. Nah, Nek kontes bengkang. ngomongnya liyane lho, wirane enteke le ngomongnya. Entek ya. Enteke. Oh, piye carane sesuk angsuran lho. Iki mung kan angsuran to sesuk gak ya. Ben lho piye carane lebih ngasok ngono. Berarti dodol wedhus. Betul. Iya nyambut gawe wedhus. Nah, Pak Cek. Iya. Iki kan akeh sing padha takon ndekne. Iki masalah pemasaran dek pame masing-masing. Iya nah. Cara wis gredenge berjalan. Ah. Umpama wedhus mana bingung nek arep adol. Ya wonge rong urus sing adol. Nang ndi sing tuku sapa ya aruh, lha kuwi piye carane? Hukum jual beli pemasaran. Hukum logika. Ya. Enek sing didol mesti enek sing nuku. Enek sing didol, Mesti enek sing nuku. mesti kok nggih. Ora enek sing nuku berarti urung enek sing didol. Lek ora iso pemerasan berarti urung payu dan hukum penjualan kuwi sesuk payune pira, sapa sing nuku, nominale payune berapa, iya ora enek sing ngerti. Berarti lek pomorong payu urung. Syaratnya ya enek sing didol dhisik. Siji. Ya toh? Ya. Loro bingko ya gareng ngenteni sing nuku. Lek rung cocok karo regane berarti lek mu njaluk kelarangan, keduren, dandanine regane amrih payune. Ngono lho. Lah urung payu iki kan karepmu njalukmu dipadha karo krungu tas krungu sapa payu semene terus karepmu mok padha kek rumangsamu ya apik tekmu kan ngono kuwi mestian wis. Mesti. Wis mesti to. Ono. Lah jurine sapa sing nuku? Sing nuku panggan. Iya. Jurine sing nuku. Pinise sing nuku. Lek rung iso adol enek sing didol kuwi mesti enek sing nuku. Iki gandengane wi. Jual beli iki enek sing dijual, enek sing dibeli. Lah lek enek sing dijual, goipe sing nuku. Lah sing nuku kuwi engko ya golek sing didol, enek sing dituku. Tapi ngono kan enek faktor-faktor pendukung ya ben iso payu. Ya Sing faktor nuku pendukungnya ya kaya kuwi mau. Piye to amprih carane kemeng payu iki dikapakne to barange piye to ngono kuwi. Ya maksudnya dalam arti adol iku lho saiki ya teknologi semakin canggih. Maksudnya terus diupload-upload. Nah kuwi kan dalane to sak kuwi garek apa Otak kreasine masing-masing to. Kreativitas ngono. Heeh. Lah sir didol ya diruhne kancane. Nah, Nah saiki dalane ya rono-rono, ora didelikne. Ngono to. Tapi ya sak didelik-delikno lek barang apik kuwi intene dikeduk ning gunung lho. Enten yo. Oh, ora usah ditanyol-tanyolne dikeruki. Keruki. Heeh. Lek urung payu-payu berarti ya didandani regane. Misalkan cara nekmu didol 10 juta. Urung payu-payu aja monis ora iso adol lho. Berarti wedhusmu lek urung payu-payu dalam sekian wis bakar urung payu. Berarti urung teko semono regane wedhus iki. Dandanono nek aja monis,
Lelek sing adol kae iso payu semene. Iya sing ngono kuwi. Mung barange ra padha lho. Lah lek umpama padha, sing nuku ki lho ya ora wong goblok. Heeh to. Sing nuku ki lho ora wong mendo. Semakin larang nominal itu semakin pinter sing nuku. Sing nuku ki semakin pinter, perhitungannya semakin akeh. Wah. Iya. Aja ge rumus dhewe. Ngono kuwi. Iki wis hukum alam. Ke malam ya. Poine enek pira mengke? Oh ini Apa ae? yang kayak mau. Apa mau? Ya yo apa wis nekon dhek apa ae mengke sing pertama engke. Yang pertama mau. Piye carane anu payu larang? Nah, Kuwi mung yo wis dijawab. aku jawab. Yo diopeni supaya ben iso payu larang. Lek payu larang dukne regane. Sing ketelu kontes. Apa nengke? Kowe pindho, Ding. Itu mau konten. Kontes gembrunggung ae. Wis wajar. Enek suatu kegiatan apapun di situ setelahnya pasti ada cerita, kesan, kisah. Nah, dan kisah ki reno-reno. Kisah ki reno-reno, cerita ki reno-reno. Gitu, cerita apik, cerita elek. Mari sing delok ning kono mengumpulkan banyak orang. Ngono. Enek sing penghobi, yo enek sing gak hobi yo ndelok di situ. Wis wajar. Nah, poine lek lomba sing menang nata syukuran. Sing kalah nata golek bola rasan-rasan, panitiane mumet bingung totalan. Kuwi wis kedian. Iki ngono kuwi, pernak-pernike. Terus eneh apa engke? Yung carane adol. Lek bingung carane adol ya kuwi mengke, wis yakin ae lek enek sing didol mesti enek sing nuku. Lek urung enek sing nuku berarti urung enek sing didol. Wis maton kuwi. Wis maton. A1. Takoke disemetring kong. Wong ndasmu kuwi. Lek kok rada bebobot napa neh ngono. Apa lagi ngene iki? Nang suramu pira to jane Pak Jack kok ndasmu bunteng ngono kok. Aku sekarang pinten tak kong gak gak Utangmu pira to Pak Jack kok ndase mau bunteng ngono ya tekokno. utange pinten tak kong. Okeh pokoke utangku. Piro akeh. Iki tak omong ngono ya gak kuat mikir kowe. Alah. Sakne. Wes. Lah hidup tanpa utang tak ada semangat. Ngono ya. Iki karepe wong sing duwe utang lho. Cemut. Nah, Pak Cek, iki kan lek ngomongne wedhus ya. Iki diseling lek ngomongne omahe. Kandange ini ya. Heeh. Marahe ya Apa? karepe wonge ngene ning karepe wedhuse enggak gelem gede ngono, kadang. Piye maksudnya piye? Ideale nggih wedhus iki piye omahe. Ideale yo gak ngerti wedhuse ditekoni yo gak nyauri kok. Ora maksud iki lek kamarane pondasine gede piye anu gede. Wah, wis sesuk ae wis. Esuk ae wi. Wah, minggu mengandung daya juang darani dodolan walaupun tenan. Ngono yo. Engko tak tekonane wedhuse sesuk kontenen nah. Melakoni tenan ya. Oh, sesuk engko wedhuse tak tekonane sik ya. Aku kudu gekno kamare sekian tinggi dari tanah sekian, aku engko iso nyaman engko tak tekonane sik. Klimpene wong kok tak tekonane ya to. Mulai wis ngerti jawabane sesuk kontenen. Oh. Nah, iki lek ngomongne kontes nih. Berarti koyo ada kontes nganu ngene kudu mengikuti tren yang berjalan di hari ini ya. Ora tren no. Apa ngono iki? Semakin berjalannya waktu dari bulan ke bulan, dari tahun ke tahun, hasil breeding. Iki ngomongnya kontes wedhus ya. Ya, Hasil breeding itu semakin meningkat. semakin meningkat. Ya? Semakin meningkat. Jadi ya harus ora jadi pedot. Ora kena ilmu 10 tahun yang lalu pakem ngene terus mau entuk nih saiki ditutuk kancane no semakin bagus. Perawatan semakin jos. Gitu. Bahannya semakin kayak ngene. Lah. Ya toh? Harus mengikuti. Kudu mengikuti ya. Kudu mengikuti. Kudu mengikuti. Ya walaupun kerandahku dikeruyuk kerandah tak embuh. Ora dikeruyuk lho ya. Kan sejak 5 tahun terakhir ini aku kan enggak tuku kerandah liya. Kerandai barongan. Walaupun dari induknya tak jumuni kerandah jopo. Nah. Iki kan panggang gawe kerandah. Ya. Ning palagan ya cetuk kerandah. Apa?
barang kalir kan. Nah. Aku kan panggange satu jalur. Hmm. Ya, tapi kan ya tetap mengikuti menu. Emang gitu men. Oh, anu, engko barongan metu anak sakira tak duneh karo babon sing motif ngene, metu anake 17 tak du babon ngene kan tetep iso ngikuti to. Iya. Apa ora Heeh. nyatane. Iya. Tahun kemarin sapa? Cinta. Tahun iki sapa? Lagi Putri. Nah, tahun ini Putri, Ah. kuwi wis generasine anake 17. Tahun kemarin siapa? Generasi ini barongan. Nah, Cinta. Sing tahun Cinta. kemarin siapa? 3 tahun yang lalu. Sakira. Indonesia Sakira. Kan pakai sak jalur. Sing generasi yang kemarin lagi siapa? Anu, apa sini? Jumlah sapa? Juga Mintul, Sapu Angin. Kan tetep pakai sak jalur kan? Pakai barongan kan? Dan setiap tahun kan menampilkan produk. Nah, Ngono. Tapi kan ya ora meng sak kerandah sing tak blendang. Oh, kurang jalure barongan tak silang kono sini. Yang penting ngikuti tren. Yang penting ngikuti iku lho. Perkembangan. nah, Nah, bentuk Beda. ketinggalan. ketinggalan. Heeh. Baksa terus. Heeh. Mentean tek pitakon ya. Kita pitakon ya divisi lek kirane ra mampu takon. Masa emang ngalamin kebutuhan. Iki mau nganu, dengan raka ndek ingin lek takon 13. Mare kadung nganu lho, kotang sawet dhuwur lho. Mare ya anu luwe paling we. Luwe paling we. Yo tas madang kok. Luwe apa kuwareken? Kuarek. Lek delok pucetmu luwe to we. Kuarek. Kawula menika Kakung Sepuh Jack. Kakung Sepuh Jack. Wah, jasmu kuwi. Oh. Ini dhuwurne karo umur 22 lho ya sing ngimbangi lho lele. Ngono sing ngomong. Lek mau tuwek-tuwekne wis ana lek mau tuwek-tuwekne ngene ya. Ora. Cik yo ngene soalnya cik jebol-jebol ngene. Penampilannya sing ngene tuwek-tuwekne. Boys ya. Aku yang paling wedi lek mluyur dhewe ya. Ini apa? Ah wedok-wedok ngene. Kejret. Kedret wedi piye? Boh, Kuwi. Wis dhisik ngono. kejret nyuweluke. Lanjut esuk ae. Engko tanggembane tang mundi, Gus. Mas Jack. Mas Jack. Hmm. Ya lah yo ra roh lah iso. Ngono ya? Cah saiki ayo. Wong metu ta, Mang? Enak ta? Lah yuk. Iso ana ngoleh tak critane kowe engko wis malah ngesoni aku. Pak Cek nek takon sitone sing Apa? berbobot apa penting. Jangan rada bobot. Iki enggak sembarang wong wani nakoni. Nek aku tok sing wani. Tenang iki. Apa? Kawula menika ajenge tangkep. Apa? Jenengan apa mboten sir? Napa gadah kepinginan angen-angen ajengipun rabi malih? Jenenge sir wong waras iki sapa sing ora sir? Ngono ya. Iki panggal sir. Sir ya. Sir Mbak Yu. ora. Wani? Aku ki waras lho. Oh, wani tapi ya. Lek wani orane ya jelas ora. Oh. Ya umume wong sehat yo sir. Sir, Aduh, ya. wani borane yo jelas ora. Wes nek tamu lho. Ya weh. Enggak tuh ya pekok ngono pitakone. Ya ngaklah. Ya, wis meneh. Sopo kae?